kawula iki wong isor. Kawula iki iso ngrasani ning ora iso apa-apa. Dadi kowe ora usah kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten jitu. Jitu ki siji pitu. Jitu ki sing pancen ya cara sing iso tak nggo. Agul-agul supaya aku sesuk ana ing pemilihan sesuk menang meneh. Caranipun kados pundi? Sebar. Kawula kei dit. Iso gok. Kawula saben sak sirah kei pira? Mengko duwite aja njukuk kesugihaning Adipati Kantong Bolong aja. Ning awake dhewe nggunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran tumraping kanggo kamuktening para kawula kuwi gunakake dienggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nuwun sewu. Kula kok mak tratap midhanget panjenenganipun Sang Adipati Kantong Bolong. Dra lho, Dra. Kowe iki melu aku. Kowe iki kudu nyengkuyung karo aku. Nek aku sesuk ora iso kepilih, kowe amblek, kowe dadi kere. Nek kowe gelem nindakake apa sing dadi dawuhku, sebar duit cukup saka duwite para kawula didongke ning kawula meneh. Sandas 100 apa sandas 50 pokoke kon milih Adipati Kantong Bolong. Wis to. Kawula iki isih blereng karo duit. Nek dinae duit mesti bakal milih karo aku. Lah nek wis kaya ngono kuwi ora ana sing iso menang karo aku. Mengko mung kari tindakke wae. Menawi ngantos wonten dosanipun. Dosa iki apa? Dosa iki adus kloso apa piye? Ning dagat ki rasa gagas dosa. Dosa iki sok di etung karo sing gawe urip. Saiki ki isih urip aja mikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen kowe wedi dosa aku sing nanggo dosane. Nek pancen aku ku nyebar duwite kawula ki tak nggo srana aku menang nggone nyalon minangka dadi Adipati ing Ngeluji Tengara. Nek pancen ana dosane sandange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe kowe mung nindakake dawuhe Adipati Kantong Bolong. Ngono wae dawuhku.